Alah yo. Aku kenal kamu. Siapa? Ya ampun. Biora. Bertemu lagi di channel Endah Ratih, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Cus! Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Lagi channel untuk Endah Ratih, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Oke guys, kita lanjut. Balah. Keulangan jam turu Lele. Masa iya? Orang apa kok? Oke guys, kita bakal ngegame sama Mak Ngati. Jangan apa ya? Lah, tipis soalnya ya. remek kok. Walah lah. Iya. Wes, kita bakal game cublek suang bersama Mak Ngatini. Ya. Walah, sampai ngayu Linda. Paling digulene kan ana temak. Ndi, lha mau ning ndi le? Aku mau ngedit sik, guys. Ngono lho berarti ning kono. Iki lho, ning kene bokongem dhewe. Ya kalau disalin kok dicekli dia nek. Oh, alah. Apa lah, sih luwih ya. cilik? Kan di keluarga negeri. Ya lu sing luwih cilik. Lah tanganku cilik. Ya iki malah ra ketok. Wes ya. Kita bakal nyanyi cublek suwang etek kalantar nana lugu ngono ya. Kok menebak ya, sapa sing anu ya, bibasa sapa sing dadi? Saya jadi sing kalah ya, si terakhir. Ya. Demi palayum kambreng. Demi palayum kambreng. Demi palayum kambreng. Akhirnya aku dan baca terselamatkan. Lah kok sing kalah bakalan bek ya, dianukna ya. Kalau kena yo kuwi sing dibek. Kon ki nyekel. Tapi nek ndek Iso nebak kuwi. Awakmu terus nyekel, kamu sing ngono. Yo. Aku juga main sih. Jungkrung. Yang kalah. Iya lah, jengking ning kene. Allah. Ya, nunggu merem. Lah yo ngono lah ya. Tak maju neh. Aja jengking biasa. Piye? Yo duduk ngene Ini iki. ya. Nah, wes yo. Ya. Ajak nganu gerep tuh. Ya nyanyi cublak suwang. Ayo nyanyi kabeh. Cublak suwang etek kalender nanggung takut kuku teltak. Sapa guyu ndelekake sir pang dele batang sir pang dele. Sir pang dele batang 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 Lah ora jadi tebak malah mek. Sir, ya lebay. Sir pang tele batang sir pang tele batang sir pang tele aku. Ya. Ah! Jadi nek dia menebak salah langsung dimlek. Ya le. Ya. Tapi nek dia menebak bener langsung ya. Kene sing gowo. Ya. Monggo tempat dan waktu dipersilakan. Lek. Blek. Onde ta iki. Onde salju ta iki. Ya, neh, dadi neh. Kalau bojono malah. Oh iya. Terus mulai. Ori meneh. Dadi Aku nebak sampai bener. ya. Basah. Terus. Ayo. Ya, Ayo. apa mak? Cublak suwang etek dereden. Aku tak kuku tenan. Sama kuyu delekake sir pang delek kapan sir pang delek kapan sir pang delek tengah. Wah, ya. Guys. Yo. Tadi tepungi ta iki.
Ya, cuplak suwang eteng gelender. Lagi takut kudel tale lale gelan Dele ake sir pandele kopong sir pandele kopong sir pandele kopong sir pandele kopong sir pandele kapang sir sir pandele kopong sir pandele kapang sir pandele kopong sir pandele kopong nah tadi buka se mangas ini. Rene. Ora apa-apa wis ning kono jungkeng ngono. Ayo dong, Ren. Yo, doyak. Aku ngantek kepayah, Mak. Sampai magrib kok, guys. Soalnya perjalanan kita jauh ki moyo. Balane. Tunggu orang. Ayo, Mak. Paling. Ora kata saya. Aku ketambahin meneh ora. Tambahin iki. Oh, saya Mak Bin. Ya. Ya, goblok suwong eteng gelender. Aku dan sapa dele ake sir padele potong sir padele potong sir padele potong sir padele potong potong sir padele potong sir padele potong Saya tambahin titik ya. Ya maaf, Mak. Maaf ya, Mak. Kira tekan kene pinter. Aduh, ya Allah. Siji. Loro. Ora kira kena sirahe iki. Tolong wis baduk. Ayo, Pak. Wes. Istighfar. Ayo. Nah, sampe Ya maju dulu, Nek. Cari bus. Pompel kabeh ya. Aku gak kata kuat. Aduh, ya bisa Ya dah. Urung Ya. kena ya wes clear pokoknya. Ya, Ciralu. Jeplat suwung ngeteng kalender membuka tunduk kudel lai lo sapa guyung gele ake sir padele potong sir padele potong sir padele potong sir padele padang. Ayo, Mak. Padang sir padele potong sir padele potong sir padele potong sir padele potong. Boleh kan ya. Ma, ayo ditebak, Ma. Ngono ki dikira sing urung ada. Kaca, aja engko merah. Oh ya. Ya, yo. Ayo, Ma. Arek nang kene. Dek iki karep diupengno. Mak, maaf ya, Mak ya. Alah, Mak. Jeblek suwung ngeti Gelender. kita gedaen. Dari ake sir padele potong sir padele potong sir padele kopong sir padele kopong sir padele kopong sir padele kopong sir. Minah ini. Mak, please, Mak. Sir padele potong sir padele potong sir padele potong. Sampai ngomong. Bejat ngomong ya Allah. Sak cepet. Sapa? Sipong aku
Susikane wis ketok tangane iki mang. Lah yo karo gede. Wong seneng kalah berarti. Ora maksud iki. Kok bareng sak uceng dikene tangan kok arep boyak yo. Aduh, ayo pacan lagi ke diri. Pisan kas. Dosa aja. Yo. Ayo. Gue dimen aku ora keteke to. Ya lagi lucu banget. Malah sabar guys. Tolong. Ya aku Belinda ora kena. Wong loro kira oleh sana. Aduh ya Allah. Walah mlebu ireng. Ayo kok do. Ayo, pesan kas. Ayo mak. Aku Belinda. 10.33. Lah ya, aku Belinda urung. Kurang 10 menit gas. Aduh mak. Oke, selak peteng ki mal ketok ngomong-ngomong iki. Ora enek nganone le. Ayo dah. Aduh ya Allah ya Allah. Aduh wetengku kaku rasane. Piye aku iso nyanyi? Cublek suwo. Jajan Pak ben aku gak iso makane. Wes tak tani rapi. Ini kok suwe meneh. Ini dadahku wis santok koyo ngene kok malah. Aduh ya Allah rep. Wes Rep. Wis rep. Maju meneh, Mak. Nggih. Butir lho. Capek. Elek, metres kok macem iki. Ayo wes ayo. Ya, Andre. Aku lah cublek suwo. Karo umur ya suwo Suweteng gelatar, ngomong katuduh lela. Sapang ngelendele ake sipang tele kapang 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 rasa tele kobong bereng rasa tele kobong kowe Enggak, aku lo gak tiap ngene. wah iya Apa sih, Mak? Oh, sak dadi kayak isin akeh naik wenda ancok dilangi, Cok. Aku pasal tahun 2 lama ini. aku ngompol le emean Mbak tenan. Aduh payah. Ayo lucu banget ki wis guys Wes, piro Mbak. Rolas tuh itu. Bongko iki wis entek. Entek, Mak. tak mak Waduh nasi. Entek bayi. ijak aja nama dindas sing digono kan tak Dinara kae. iya ijak ah nggon wah Iya, Mak. terus aduh wes babak terakhir Yo. Ces. ya wes aku dadi kok sapa sing tak tebak ngono ya Ya. Duh. Ora iso. Iki malah ngemi bantal. Berata. Lah iki piye? Mosek kan ngene lah sir-sir wong dene kabong piye? Oh iya ya. Piye? Kan templek nang ngono. Ora usah nangkene. Lho nek gak ditepakno. Tuh, piye? Lah kan aku urung dadi. Maksudnya urung kena iki, aku kan urung nebak. Oh, mandeng tak ya wis. Piye lah? Yuyu ngene sik. Tuyul kondisi. Cublek suweng eten kelender mampune bumu kudel pak tete ale yo sapa guyu ndelikake sir pang delek kapang sir pang delek kapang sir pang delek kapang sir pang delek kapang Masih bergerak iki kok nek rapi Sak selesai, guys. Sakrit. Soalnya pada ayo entek. Iki wis mulai peteng. halo ya wis potong ya Allah Sampai peteng yo. Lagi makin tak girap-girap. ya Allah mak Dong dong tak dong klang dong dong klang dong gendong klang dong gendong tak dong klang dong gendong tak dong. aduh ya Allah wes guys ngono ayo konten Ya ini hanya keseruan guys. Seru ya, guys. Jangan diambil hati. curang sutah yang penting
nek jadi konten. Iya, arep ya. Aduh ya Allah. Penting kan kita menghibur kalian semua. Ora-ora itu tak curangi kabeh ki mau. Remi mulai main terus. No. Iya. Lah rada ditenti. Iya. Aku salah terus. Ayo sing ora kena tinggalana ya. Bareng badut tak Iya. Aku bibik mama dari diajari ngono, guys. Aduh ya Allah, tengku luar le. 15 iki. Astagfirullahaladzim, guys. Tapi iki seru pol. Seru ah? Pertama kali. Gimana? Ada dan sing wis seru kan, Dras. Nah ya sak Iya, ya. nek pas rame-rame ngono ku lho. Untune tak kuning-kuning. Saya kok yo le. Lah ya untune tak kuning-kuning ngene mubeng ngene. Dadaku sampai sesek lele ya Apa Allah. guys? Aduh, gorok metu sak tri. Iya iya. Aku ki saking guyang-guyu terus keket mau. Mana mangan ini mang aduh. Maaf ya, nganu kelbu mripat le tak api. Soko iki mendri sampe Jangkrik yo alesku rontok iki. Kok malah tak rapi desterku ndek kene. Alah, kene. Mak susun ketok. alah. Sedekah ta iki. Anu pesing-pesing ra apa-apa. Iya, Indra berarti gue anu. Rambutnya terasi guys aja ngono ya. Wes ayo kita pulang karena sudah maghrib ya. Segitu dulu kontennya. Dicupu api guys ya. Cek 16. Karo kene mulai. Mlaku. Tapi kita pamitan dulu. Mohon maaf sebesar-besarnya kalau kita ada salah kata. Urane ya Mbah sing neng kene pokoke wis Bro. enek berak-berak enek anune pokoke Sepurane wis banget sampai maghrib. Yo ning jaba guys tenan guys. Karena kini mau perjalanan ini gini nganu ki bener-bener ada soalnya kan yang Wahyu mau Jambi Dari ku Jambe sampai ke Sumber Pitu. perjalanannya Ya lumayan. Kayak kono. mulai aku gak aja ngerti nang kene. Iya ayo ya wis ngono ae sih pamitan nanti ditambah durasi kene apa mbah ning Dingko TV ya guys pokoke ngono ae. Doa terbaik untuk kita semua. Moga-moga panjenengan diberi keselamatan dimanapun panjenengan berada. Terima kasih banyak panjenengan sudah selalu support kita, sudah selalu komen yang baik-baik dan selalu mengingatkan kita soal apapun ya. Pokoknya terima kasih kritik dan saran yang baik sekali dengan tutur kata yang baik. Kita pamit gitu aja ya guys. Kita lanjut gimana nanti? Wes cus. Ini betul. Guys, kita prepare dulu. Bisa dong 6 kilo. Mak sandalku nanti. Lah mbak nanti, Mbak. Mesti didelikno cacah iki kau. Kalau gede kayak silet. Delok. Dikalone. Ana ketok nek kene soalnya. Walah lah iya. Kulot. Masih sini ndi? Aduh ya Allah, astagfirullahaladzim. Wes wani keluyuran guys iki. Wes wani keluyuran. Biasanya nang omahe guys iki wes wani metu. Hati-hati ya, tandai iki kok kayak kudunge coklat. Omahe nganu ngono Mbak Lo. Kalabra. Mendri tak sakit lho. Astagfirullah. Ya Allah. Ya Allah. Leherku cowok leherku. Kalau. Kok Allah. Kok iso ya kok tega ya. Ada ya. Wah, superi we aku mulai mlaku. Iya. Pas sampe keluyuran dhewe iki malahan. Ora keluyuran apa Mulai mlaku. Cah nakal wong tua juga ya. Sampai kok kayak tas iki tak HP ku nang kono ya. sune banget di situ. Ya Allah guys, kayak Kelilipan orang ya. kil angkat no. Aduh, iki Mbak pripate ta. Wes tambah rep gak apa-apa iki. Bojoku yo tak. Pak Jamit los. Kayak piye aku rung ngeracain Kayak topeng. Apa? Kayak apa tindangan? Kau ini apa? Masa wong telu ki ruwen nang kayak ngene.
Aku tek ngono kuwi. Iya ya. Ngeri sing ndek mau iki, Mak. Serius sing ndek mau. Anu Iya, jenengan. iya. Anu mripatku kelilo peno anu. Iya mlebu. Kuwi lho. Pernah Chris anu. Iya, lho aku bapakku. Bapakku tuwek ya. Wes ayo. Limpeks, guys. Iya, maaf Delok ya besti ki numpak, gak gak nganu apa-apa. gak kayak kabar. Besti. Dilai moro-moro ngetai. Lara ya Allah, gak Terus apa-apa, pikir Mbak. terus mak terus ngajak aku. Besti nem delok wajahe. Astagfir. Lho kok berkon kondi. Ya Allah, katanya seger marah ya, Mak ya. Apa iki? Mbak Ovi Singapura. Ya Allah, Bakso, tak bungkus no. Terima kasih Mbak Opi gak bisa ikut makan-makan, tapi di rumah Mak tadi makan kok wisan. Iya. Yo dari Mbak Opi. Langsung makanan. Nasi goreng ambekan batagor. Ya terima kasih Mbak Opi. Iya nih. Mbak sik tak wis masak diguyu. Kalah main ki kita. Kabeh. Mbak sopo aku kalah terus sing. Doang kreo. Lah batang papu cik kene nepek-epek lah aku yo ndak ketok tangane. Apa jenenge? Urat. Urat tetelan. Iya wis pokok tak terima wae. Iki mentengku dadi kembung. Warten dijak nguyu senep. Kalah ping 4 ping 5 ora. Hati Mbak Mulia. Oke. Ya pulang. Ya. Hati Mbak. Mau kena apa iki? Wes anu. Orang tua ini kenapa ini? Anomaline lempok. Pian, guys. Anomaline lempok. Kali. Eh. Lho gleprak-gleprak ae ning beje ngono kuwi lho. Tak kunci.